Iblis lanat setan membo menungso. Ninggal tata krama. Sapa nibani gaman tanpa sumbar iki? Kowe ora duwe aturan kowe palat. Sapa iki? Wah! Arep ngopo kowe? Arep ngopo kowe? Ayo diguwak. Diguwak, gamane diguwak. Kake diguwak. Iblis kowe. Dodok. Dodok, kupingmu bosok. Dodok. Mangap. Mangap. Adoyong piye? Sing nibani gaman tanpa sumbar dapurmu. Kowe njarak karo Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ora ngerti kondang wong Mandura. Ora kena mambu tantang. Yen panjenengan Radawa maju apa ora ngarsa ilang nyawamu kowe. Prata Jayamrata gerbu tenan. Sayuta mara saketi muri. Ampian kaya wong Jawa rubet kowe jangan mati. Ora bakal dikrek mulku salomba maju. Yo, Nyaya Dewa ora bakal mundur Ratu Mandura. Ayo, ketokno Kaprawira do maju siji, ngebyo bareng ora bakal mundur aku. Ngendang-ngendang kowe. Iki jalukamu ndak Radawa umurmu. Wah. Mandek. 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 Kowe njarak karo Ratu Mandura. Ngetokne kaprawiran adol kasektel lumantar gamanmu Tracabala. Sawangan iki apa? Iki Kyai Senjata Nenggala sing ampuhe kegila-gila wis mateni menungso sing cacahe 99 genepe 100 dapurmu. Mati kan? Mati. Preman jetis kok dijarak. Yen ana sing ra trima Baladewa musuhe. Babah ndepani lemah. Hanenggih Narendra Arga bentar Prabu Hamsa. Pedhot janggane merga dayane senjata Nenggala kocap. Banggap ing sasmita nengging kang rayi Prabu Dimbaka. Mulat ing ngraka Katriwandan sigra den lumpati. Mangkono Sang Hamsa gregah kaya wungu saka nendra. Sapa kowe? Kadang anome Prabu Hamsa Dimbaka kang dadi aranku. Utang wirang nyaur wirang, utang pati nyaur pati. Piye njaluk Radawa umurmu kowe? Pak.
Aku durung mati. Hei. Wow. Ah. Wah. Woi. Ah. Woi. Sarangane wong yon luhung petak lopo kurang guling elinga solah jatmiko Werkudara blitheng kakangku apa kowe weruh apa wong Bandayuda wong peperangan sapa Ratu Mandura dikroyok dening Ratu Kembar Hamsa lan Dimbaka kahanane peperangan piye saben-saben Hamsa tibaneng Golomodar dilangkai Hamsa urip Hamsa sing modar dilangkai karo Dimbaka urip mengkono bola-bali ora ana enteke ing atase Ngamarta ki bebantenge iki kowe senopatine ki Werkudara Ratu Ndarawati karo Ratu Mandura ning kene iki mung dadi dayah apa memper dayohe wae adus kringet kaya ngono parandene sing di omah malah etok-etok ngantuk iki piye banjur sing tok kersake piye maju iki mengko ora bakal ana rampunge mesake Rakamu Mandura apa kira-kira kowe apa karo watake Baladewa yen mengko tak rusuhi anggene peperangan tan wurunga malah seling suruk dheweke mesti ora trima dheweke mesti nyeneni karo Werkudara nyepelekake karo wong gerang dianggep wong tuwa ora iso ngrampungi perkara yen nyatane palungguhan iki Ratu Mandura kakangmu Baladewa nganti cilik lara gedhe mati tan wurunga sing nyangga dosa ya kowe merga sing duwe gawe iki kowe yen ana nesune Ratu Mandura sing tanggung jawab Ratu Ndarawati budhal Dewa Narapati duwe nareswara Kresna kalangkung ing tresnanira mring Sang Dyah Tanon Sinawi Werkudara jumangkana pabaratan kae mesti sing perintah kowe sing ngongkon kowe Kresna pancen kula ingkang merintah namung kula nggih mawi dasar kula mawi wewaton dasarmu apa ngilani dadane Baladewa nyepeleke Ratu Mandura
monggo anggenipun mastani ning menapa Koko Prabu mboten mireng bilih para Pandhawa lan ugi Ki Lurah Semar sampun golong ing raos gambuh ing batos. Bilih salebetipun ngawontenaken sesaji Raja Suya menika mboten badhe ngurbanaken nyawa, mongko meh kemawon ketrucut. Kula tingali Koko Prabu Mandura ngasta wujudipun senjata nenggala marambah makaping-kaping Hamsa lan Dimbaka menika pejah tujunipun kok saged gesang melih. Cekak cukupipun para Pandhawa anggenipun ngawontenaken sesaji menika sampun ngantos dipun regeti kanthi getihipun mungsuh. Pak! Weh! Ya! Oh! Wah! Weh! Weh! Wah! Weh! Wah! Weh! Wah! Werkudara liteng Kresna kakangku wi kowe nyingkira Ratu Kembar murang tata tak rampungi tegese ndok rampungi bakal pateni kosek kowe lali apa kira-kira Yayi Werkudara ki kalebyan lamun to sesaji Raja Suya ki sesaji suci aja nganti ngorbanake nyawa mbuh nyawane sapa wae mongko kersane rakamu Puntadewa kae moh langsung ngrasakake kamulyan lan kepengin syukuran banjur ancik-ancik marang bangkene wong liya aja ndok pateni yen ra dipateni nganti iki mengko balela piye engko aku sing tanggung jawab. Ah. Nyat langening kalang iwana klara panda muntar non ler kekonang suarem sorote tan padang kasor lan padanging purnameng gegono aduh Kanjeng Sinuwun Ndarawati miwah Raden Werkudara kula pun Hamsa lan adi kula Dimbaka ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami nadyanto sampun kondang mbrebeki jagat sinten kemawon ingkang tanding kalian Raden Werkudara mesti wae kalah tur kalahe mesti mati wae mati sing gegirisi nanging samangke kula ngaturaken panuwun karana sampun pikantuk pangayoman paduka kula ngaturaken panuwun yektosipun awrat manah kula netepi dumateng jejiban menika kula dados kesetipun Prabu Jarasandha menika rumaos ewuh aya ing pambudi menawi nindakaken perintah cetha menawi perintahipun menika salah nanging menawi badal dawuh tartamtu kula nampi pidana menawi wonten lilaning penggalih kula badhe ngayom wonten ing negari Ngamarta kula badhe suwita wonten ing mriki nyengkuyung para Pandhawa anggenipun ngawontenaken sesaji Raja Suya syukur yen pancen